Ada Cynthia Marta Sari bareng-bareng NSW Musik. Cynthia Marta Sari Raga Warogo Yusma mesti ya, Yusma mesti ya. Langsung pegon kok. Ayo. Wes sembarang, wes sembarang. Lunging mekar lan semi puspita sari manglung manungso wangi kalawan bulane datari Karo joget no. Nambaro sasmito sakumbang wewaya rangsang pucuk sarine kusumaning ratri mong sawiji kinanti mematri sajroning hati kang suci lintang-lintang pancerono antariksa Cynthia Marta Sari. ayu sang rino kusuma wijaya Belah, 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 belah. Cynthia Marta Sari. Iki lho aku. Jos. Mereka maju rene lho. Iya. Banyu Ini gayeng ya. Banyu udan netes yo milih lho Pak Gus. Milih piye? Kene. Berarti duwe ati iki banyu udan nih. Banyune pas Milih. lanang. Golek-golek kanca banyune iku. Iso. Aku jane lek udan ki wani, lah tapi aku saiki gak wani. Nyapa? Lah grudukan nek udane. Lah gak grudukan masamu sitok-sitok ngene gak udan jenenge ya. Lah grudukan ya rawani tak kalah. Ya, ayo lagunya. Oke, ini dicobakan kembali ya buat mempelainya ya Pak Gus ya. Selamat buat Mbak Sinta juga Mas Ade. Mas Ade. Ade. Mas Ade, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah juga barokah. Amin ya rabbal alamin. Coba dikaruniai buat yang soleh dan soleha. Amin ya Allah. Yang penting aja pegatan. Ojo tukaran. Aja pegatan. Pegatan rumangsamu ya kudu Lah yo. rumah tangga sih dijaluk sake kakek-kakek ninen-ninen ngono Lah lho. yo kuncine kan kuwi Pak Gus. Aja pegatan. Ojo niru Cynthia. Aku jek perawan kok. Iya, perawan. Kok gak terima toncan? Lha kok gak terima. Chandra mesti mati. gak terima. Godeng. Ki Mas manten, Mbak manten apa wis mlebu kamar iki? Sudah di dalam sana. Persiapan koyoke udan-udan. Persiapan apa? Hawane lo penak ning jero kono. Oh iya anget ya. Heeh. Ayo, Iya. sing jopo ben anget yo mrene lho. Rada mrene lho. Kene lho ya. Gak udan kene. Awas wae. Iya. Doyo ta, Pak? Rada mrene, aja iku pas iku kene. Nah, wajahmu biar kelihatan cantik.
Oke. Polane cah sitok iki jan. Gak tau aku biduren iki lho. Ya tak ukurno apa piye? Ngarep guri bidur tok. Aku lek ngukur sing mburi moh sing ngarep gelem. Ya, mana. Ojo disoteng ae isin aku. Awang biasane ngisin-ngisini ngono kok ya duwe isin barang. Ayo. Iya. Lagunya apa? Lagunya apa, Dek? Tukaran ya coba tanggapan to lek tukaran. Gak ero. Saya ben anget pecutan ben sambat sik. Aja Kowe nek gak to, bawa Mak. pecut gak gelem sambat kowe. Aku ini ngomah wis dipecuti. Oh nek kene kudu dipecuti. Heeh. Ayo. Iya iki lho cakir Kaya rukun. biasane ngono lho. Aku, Heeh. mbok kon ngono. Heeh. Jek sahene, Pak. Jajal. Sik tau jek yahene. Ora apa-apa, metu ae gak apa-apa. Yuk bersama Cynthia Maratasari. Teles Mbak Ocan. Kok lali lirike elingne ya, Dek? Notyo ayu utama ngambar arum ring kusuma mulat leng-leng prangta agawe sing seming nolong semulir pahit madu lindri-lindri nyawang netramu aton menang tonto agawe sing seming nolong rinunce katon kinelok tak kantiane jagat katresna tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunan ngemangi tresno kang tahu tak ana liya mung sira wong bagus. Cynthia Maratasari. Iki lagu Yang punya goyang uget-uget. Asai. Asai. Kok saiki men sambat. Cek yahene bagus. Tan kuciwa
Super NSB Musik. Ada GR Audio Pro. Masang. Oh, tidak terima kasih. Setengahnya cah kemaki. Iya. Lega kemaki rapayu. Iya. Ono ya ora rabi-rabi. Ah, ngenteni apa jare? Yo tenan dijabahi Gusti Allah. Dijabahi Gusti Allah. Amin ya Allah. Rinunce katon kinelot dak kantiane jagat ketresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku handai yang kau luar biasa.